Bismillahirrahmanirrahim. Qawlu ta'ala wa la takunu kalam. Lahum adzabun alim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfir mongko. Milang-milang waku. Milang-milang waku siro rohimam kumkum lasi kain siro sopallah. Jidan kelawan temen azabat yang seksa. Samakan ngarani. Uhu ing azab sopal ilahu pengirat. Al-Azim bukan agung diarani Azimat yang seksa kan agung. Bada bakar lan mikir-mikir siro fihi yang dalam azab. Wanji lan nyelamat no siro inasika kelawan awadu siro minggu sagi azab. Bada ikau temung kono mengkono wajir inasik minggu Eku bimulazamatul kitab di kelawan atopi Quran Wasunatilah tindak lampai kanjir nabi Wamujana pati zaihi lan ngetoi Melempeng Walbida ilan piro-piro bita Walaro ilan piro-piro wicoro al-mukhtalifati kan bito-bito Walahwa ilan piro-piro gogo Al-Mutafarriqoti kan bisa-bisa ahwa mutafarriqoh dulu. Maksudnya paham aliran dulu. Ahwa mutafarriqoh. Paham aliran sehingga sampai bisa ne awa ediwi saking Al-Quran lah sunai kanjeng. Itu sejauh Gusti Allah itu wala takum kalladzin atafarruqu wa khalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinah. Masih sampai UKB itu koyok wong sing bisa-bisa, wong sing berselisih nek urusan agamane wong persulayan nek urusan agamane min ba'di ma ja'ahumul bayyinah. Sakwise teko dalil-dalil kabar jalan bayinat itu nopo bayinat itu kancing nabi bayinat itu kancing nabi bisa-bisa suluk persulayan sakwise teko ne kancing nabi sakwise teko ne Al-Qur'an sakwise teko ne Islam. Wa'lam lan meruwasir anak yang teman sedunia kelakuan kama dapat rokok koyo oleh bisa-bisa soko ahli kitab di ahli kitab wahtalafu lan persulayan soko ahli kitab di dirim yang dalam agama Gusti Allah. Aku tafarokat mongko teman-teman bisa-bisa soko hadir umat dikila umat wastalafatulah persulayan soko hadir umat Aidon halimah
ala wiki mainata sinoco kiberkoro akhbaro kan alwarto ihi kelawan masyarakat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gisami kalian alim kitab ahli kitab niku bagian kaum Yahudi kaum Nasrani niku kaum Yahudi kaum Nasrani niku kan nopo pecah pecah sampai ada tidak bagian dan sami umat dari Nabi Muhammad sami mawon dikoli ing dalem dawuh kanjeng Nabi rupane iftarokot bisa-bisa sobal Yahudu kaum Yahudi ala ida ing atas siji wasap inalan pitung pulau apane pirkotan pantani kaum Yahudi pecah dadi pitung pulau siji golongan enak pitung pulau siji iftarokot lan bisa-bisa sobal Nasoro kaum Nasroni ala isnata ini enata seluruh wasap inalan pitung pulau kaum Nasroni isami pecah jadi pitung pulau golongan apane kirkotan pantane wasataf tari bulan bakal bisa-bisa sopoh mati umat ingsun ala salah satin enata seluruh wasap inalan pitung pulau apane kirkotan kirkotan apane kirkotan pantane terus umatku sok bakal ya opo pecah dadi 73 golongan kulo dalu tais kabehane salah sen wasakin iku kinari ing dalem neraka illa wahidatan angin siji kabeh nek neraka kecuali siji golongan lan iki kabeh nek neraka kecuali siji golongan. Tetes ni kan, tetes naik ter hati selitu ni gue enten hati selitu tu. Dan ini yang disini kata kan, maksudnya umat yang kasih Nabi ni gue bakal bisa, bakal pecah sampai 73 golongan. Kabeh nek neraka kecuali siji sing selamat, yang selamat siji. Nah, hadis itu ikut dawahkan aftari umati ala bid'in wasabina bilkota kulluha bil jannah ila ilal jannah biko. Nah, dari kasih nanti itu umatku bakal pecah dari hitung puluh luwe golongan hitung puluh kabeh naik surga kecuali siji dibalik kabeh naik surga kecuali siji enten kawe hati sih sami sami sohe. Nah terus kan nopo kita Faisal Tafriqah itu tidak ada anna jiyam min hawahida saya selamat gak sih toh kemudian pak riwayat mukhtalafun riwayat yang itu diperkilahkan riwayat yang itu kan kata Pakot Ruhya Al-Halikah Minha Wahida enten riwayat hadis niku sing jelas nih sing boten selamat niku meh meh sito tapi ten hadis niki sing selamat meh meh sito. Ayo kino antakuna riwayat dulu rasoina jelas nih enten Pakakunu Al-Halikah Wahida Wahya Al-Latih Tukul Latih Binar sing boten selamat iku sitok niku sing mesti pripun maksude golongan sing bakal langgeng nek neraka gak bakal iso metu. Terus maksude kullu hafinar ila wahida sing siji sing selamat mesti piye maksude iku selamete selamat teko hisab selamat teko bisa pun paham ya maksudnya siji selamat itu selamat itu kalau bisa maksudnya riwayat yang jelas nih yang siji itu yang terokok maksudnya yang terokok lang langsung gak bisa
kene man termasuk syafaat. Termasuk syafaat. Jadi sing selamat iku pertama gak dihisab, sing loro gak itu syafaat. Kan dijelas langsung swarga maksude ngoten. Boten dihisab, boten angsal syafaat. Mergane man urido li syafaat, faqad urido lil madinah. Mergane wong itu syafaat iku sadurunge mesti butuh syafaat. Berarti mlebu neraka, iso mlebu neraka, iso disape suwi kan. Kalau bisa binajib, kalau orang yang ada syafaat itu orang yang diadasi, orang gak selamat. Maksudnya gak selamat, kalau bisa be, Gusti Allah. Nah, antarane loro gunungan itu, kalau yang siji langsung mlebu swarga, gak ada bisa be. Yang siji mlebu neraka, gak bisa metu. Antarane itu kan kata, enten yang dihisab, tapi mlebu swarga, enten sing mlebu neraka sik bar mlebu surga kan ngoten. Enten sing mlebu neraka ansal syafaat metu mlebu surga. Maksude golongan liyane ku niku maksude ngoten. Golongan liyane niku. Tapi nek teng hadis niku ge jelas wong sing golongan sing gak bakal iso nek swarga niku nggih zanadika niku kabar sidik. Kabar sidik niku wong sing ngetokne islami tapi bisa mengerti niku nyimpen kekufuran. Ngetokne islam tapi gak iman karo dino akhir. Ngetokne islami tapi gak islam gak iman karo kanjeng Nabi semisal. Ini tahun Islami ke iman karo Al-Qur'an dan nonton itu loh. Ini gak beri sedikit sini. Kategori Islam tapi buatan iman kalian ya umur akhir. Buatan iman kalian yang penting bisa kali ini. Buatan kita rokok. Nah teman-teman bisa-bisa apa hal sopahajil umat ikilah umat Allah hadal adat diingatasi ikilah bilang min zamanin alat sakin mongso koti minkan dingin pun muskat biyen kat biyen umat ikasih nasi ini pun pecah sampai itu lu telur golongan buatan kosari ini buatan kat biyen kat biyen itu pun pecah buatan malam sampurna koma berkoro wa'adakan janji bihi kelawan masuk pasoti guna kancing Nabi kang temen al-aminu kan dan percaya alal wahyillah yang atasi wahyu ni Gusti Allah ta'ala wa tansili hilang berkorokan dan turunake Gusti Allah walam masuk ing dalam semangsa netin tangkleti sopuk kancing Nabi sallallahu alaihi wasallam anil berkoti sakai pantan anna jiatikan selamat kola mongkotelu sopo kanjeng Nabi aihiya iku alati pantan takunukam ono ku alati iku alam islima ingatasi padani berkoro anakan kutawi engsun iku alaihi ingatasi ma wa asnabilan piro piro sohabat engsun. Golongan sing selamat iku golongan sing ajarane iku padha karo ajaranku, padha karo ajarane para sahabatku. Gitu sing awal iku lho, mulazamatul kitab wa sunnah. Netepi Al-Qur'an kali sunnah kanjeng Nabi. Terus ane enten saya juga Al-Baghdadi. Saya juga Al-Baghdadi itu beliau doakan kita guna hada yakni Al-Quran Sayyidul Kutub wa ajma'uha wa syari'atuna autul isyarat. Beliau doakan kitabku ini, kitab Quran maksudnya kitabku ini ya Sayyidul Kutub Gusti ini
para kita wa ajmaru paling lengkap kita di kitab Al-Qur'an itu paling lengkap kita wa syariatuna audhu syariat syariatku itu syariat dari Nabi itu syariat yang paling gamblang wa adatku dan syariat yang paling detail wa tariqatuna paman sebelum doakan man lam yakro Al-Qur'an wa yahfad al-hadis wa lam yafham ma'ani huma la yasi wa alihidati wong kok gak tau mojo Qur'an gak joko sunai kaji Nabi gak paham maknani Qur'an karo hadis wong kui gak sabi jadi ini wong senek ngarep proses saya jadi ini wong senek ngarep gak sah, bukan ansal terus sampai-sampai itu saya Junaid al-Baghdadiin itu dawuh teng para santri itu dawuh ngeten lauro aitu merojulan kotaro babil halwa malatat tatuki sampai akmu delok wong iso ngayang tuh misal silo nih awang-awang nek kapan akmu delok wong silo nih awang-awang ojo mu'lut langsung ojo mu'lut langsung hatta ro'aitum fisun ihi indal amri wa nahyi sampai akmu delok piye wong kuwi nglakoni perintahe Gusti Allah piye ngetri larangane Gusti Allah fa'in ra'aitumu muntasiran di jami'il awamir mustaniban di jami'il awali fakta dubi lek anjene wis modelo wong kuwi nglakoni perintahe Gusti Allah ngetri larangane ya nuten gak apa-apa mesti ngoten tapi nek larang alik Gusti Allah niku mboten mboten didoi perintah mboten dilaksanakne mas yo to wong iku iso sila nek awang-awang gak usah kok ngono gak usah oke iki dikata apa juga dia dikata sampai nanti niku saya juga niku ngoten di didayoi mulai, didayoi uang macaya pun kaya uang iya macaya kaya uang iya bahkan dayon di uawan sing dere kata pengusahaan ini sing dere ini kata santrinya agak masih santrinya agak ngomong kalau gitu tapi kayaknya ilmu ini sembarangan ngomong ditangkut tiga resen juga syarat-syaratnya wudhu itu apa? Syaratnya sholat itu apa? Boten sakit jawab boten sakit jawab dan berikut saya ibadah itu kan jadi kalau ingatan itu jawab ana ma'akra'u al-ilma aku gak tahu maca kitab sejurnya ilmu ini gak tahu lucu banget sah-sah ngapong betul ibadah ini kan kudu sesuai kali Quran, kali hadis kan maten. Sedangkan wong ini gak tahu maca Quran, gak tahu maca hadis tapi sing melu akeh tapi sing melu akeh maksudnya gak terlihat itu pun kata man lam yufarriq bainal wajib wal mandub wala bainal muharram wal makruh wa huwa jahil wong ga iso bedakne endi sing wajib endi sing sunah endi sing haram endi sing makruh berarti wong kuwi gak ro kan ngoten jahil jahil iku goblok mas wal jahil la yajuzu al iktidabi sedangkan wong goblok iku gak pantes dieloki. Jadi,
Wa amarolan perintah sopo kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam indal ikhtilafi ing dalem nalikane persulayan bilzumi sawati kelawan netepi golongan al-adomi kang agung bahwa utawi sawat adom ikwal jumhuru jumhur al-aksaru kang luwe agen kang muslimina saking kira-kira muslim walam yazalan ora kingsir-kingsir terus Nabi niku perintahin oleh anjen enten persulayan enek perselisian ya awakmu meluwo golongan sing paling paling gede, golongan mayoritas, golongan sing paling akeh. Walam yazal lan ora kisir-kisir soko ahlu sunnah di ahlu sunnah bihamdillah kelahan muci Gusti Allah Ta'ala minazamani awet saking mongso al-awalikan kawitan ilal yaumi tumukai hitino humdo ahlu sunnah iku asawaju golongan al-adho mukan kang agung. Alhamdulillah ahlu sunnah iku keterian iku termasuk sawat al-adho golongan sing paling gede, golongan mayoritas di pulau sampean gitu, golongan mayoritas. Alhamdulillah ini masalahan soalnya apa anahum kemas tuhuni ahlu sunnah iku alfir kotu pandan anajia tukang selamat terus gipun soheh maksudnya keterangan ini sing nyebut nih ahlu sunnah iku termasuk golongan sing disebutnya siji iku wal siji sing selamat sinten ki ahlu sunnah iku ahlu sunnah sudah diukuloh pacin dengan buki-buki ibadillah ikhlawan kanugrahane Gusti Allah lidhalika krono mengkono-mengkono lam yazal ahli sunnah bihamdillah walimulazamatihim lan krono oleh netepi ahli sunnah lil kitabi maring kitab wa sunnah bilan sunnah wa malan perkoro karena kang ono iku alaihi ingatasi masuk asalafu sopa salafu wong kuno asali hukat bagus kelakuan ina sohabat saking sohabat batabi inalan piro-piro wong kan anut sohabat ridwanullahi alaihi majmai wadah dan ing dalam sa'wisi al-madbun Aina mongkoto menstuhuni kita walhamdulillah wiskabi hari puji gulillah ikat kumari Gusti Allah iku kota rodina teman-teman rido soko kita billahi kelawan Gusti Allah Rabban halidati pengira wabil islamilan kelawan agomo islam dinan halidati agomo Nabi Muhammad dengan kelawan kanjeng nabi nabiyan halidati nabi warasulan lantati utusan Abil Qur'an ilan kelawan Al-Qur'an imaman halidati pengarap Abil Ka'bah ilan kelawan Ka'bah kiblatan halidati kiblat Wabil mu'minina lan kelawan biro-biro wongkang iman Ikhwanan halidati biro-biro sedulur Watabar roh nalang lebaran sopo kita mingkul lidinin saking saben-saben agomo yukhalifukan melayani obot jentinal islami ing agama islam wa aman nalan iman soko kita bikuli kita bin kelawan sekabian kitab anzalakan ngeronake hu ing kita bin soko Allah wa bikuli rasulillah kelawan sekabian utusan arsalakan mutus hu ing rasul soko Allah wa bimalaikatillah lan kelawan piro-piro malaikat Gusti Allah Abil Qadarilan kelawan pastane Gusti Allah khairihi rupani bagusi Qadar wa syarihi lan olani Qadar wabil yaumilan kelawan dino al-akhiri kan akhir
Tapi kulimaran kelawan sekabian yang berkoro jahatan tekopi kelawan masuk Muhammad Kanjeng Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adillah isaking Gusti Allah ala dalika ing atase mengkono-mengkono rodina billahi robbalina nahya urib soko kita walaihi lan ing atase dalik namutu mati soko kita walaihi lan ing atase dalik nuk'atu dendangi ake soko kita insya Allah mengesake soko Allah Gusti Allah minal aminina ing setengah sake iro piro wong kang sentoso aladina rupane wong akeh lah kaufun kang ora ono kawati alayim ingatasi aladin walagum lan orang mau tawi aladin iku yazaruna susah soko aladin bi patrika kelawan kanugrah Tuhan Allahumma Gusti Allah ya Rabbal Alamin. Assalamualaikum.